dahan pengarane ngacurit kong maguru kongso tetek kaya butula wara panjriting turanggesti berkata ingkang dwaca lelayu sabe waduh undak-undaning wadya saka ing Plasa Jenar. Weh, ana wong cendhek cilik awake gurung oyet-oyet bringose sak keposise ngaku sapa jenengmu, Gus? Setyaki kang dadi aranku bali takon sapa jenengmu? Yo. Wadya saka ing Plasa Jenar Temenggung Soca Permana. Endi sing jeneng Puntadewa, sing jeneng Werkudara, Janaka kembar, kon maju rene kok nyembah delamaan sikilku tak tugele glune. Rasah nyumbari sing ora ana Setyaki kang saguh ngaladeni sing dadi kekarepanmu. Wah, sugih kendel bondowani menungso iki. Durung tau krungu kondhang Temenggung Soca Permana. Tau tate mbedah kutha Boyong Putri lah nek mung banggamu ki sepira cangkemmu. Kowe pian. Yo. Nyepelekke menungso iki. Hos. Hos. Yo. Wah. Unggalno dadamu le. Yo. Wetan. Hoi. Wah. Hei. Hei. Bro. Biar kowe no iki jaluk amwae. Wut biar ha. Hush, hut. Hai. Ati kowe hai. Ati. Waduh mati aku. Wah. Hai, buat biar kowe. Hai, ayah. Oh, hai. Hai, oh, hai. Iyo, ayah. Oh, hai. Oh. Wah. Hai, wush, hai. Oh. Wah. Ayah. Nuk kakak. Ayo.
Wis lega atimu sawise wis bisa mateni Sengkuni. Wah iya aku wis lega Sengkuni wis mudhar saka tanganku. Walah etuke kaya tinggalane Sengkuni ngojame ora larang mesti ana apa-apane iki. Iki mesti nggawa anu iki. Sik iki. Iki apa iki? Nggawa lemper. Ngono ning palagan nggawa panganan. Wah, mudhar tenan Sengkuni. Sida mudhar iki provokatore iki. Wah, dijuwing-juwing, Kang. Semen murah ya Pak. Iki ta mudhar memen kelangane ora gedhen. Lega atiku sawetara bisa mateni Sengkuni. Nanging saya lega atiku yen aku bisa nyekel lan mateni bantongane Kurawa yaiku Kurupati. Iya Werkudara. Wiwit adi-adine Sengkuni tekan Sengkuni pisan wis tumekeng pati nanging tak sawang kok Yayi Duryudana ora katon ning barisan. Aja jogek dheweke mlayu saka wabaratan. Yen ngono ayo padha digolek yen ning endi papan dununge Yayi Kurupati Werkudara. Ayo tak derekke Kresna kakangku. Sangsaya dalu rasa biara lintang gumedhap di sunyo tengah wengi lumrang gandaning puspita nalika kala wau sampun bosah baseh ragane Sang Patih Harya Sengkuni dan juwing-juwing kalian Sang Werkudara datan kari batange Patih Sengkuni sumebar dadi pangane gagak
Among Kilurah Petruk ingkang nembe lumampah pikantuk astaning Sang Patih Harya Sengguni. Dadya pratandha lampun ta pejahing Sang Patih Harya Sengguni dadya srana ngurangi dhateng sambe kalaning para warga masyarakat ing Klaten. Panyuwun para warga gong mugi tansah pinaringan rahayu nirbana sangsaya. Ingkang asta laladan Klaten tuwin para warga sampun ngantos wonten sengguni malih. Setuju? Suwae matur nuwun. Paripurnaning wonten madyaning palagan ing mengke datan kali manjing dadi gara-gara. Apa to tandane gara-gara tembunge wae gara-gara. Gara. Go kuwi golek ra ki rasa. Dalu niki sing penting golek rasa. Ora golek perkara sing maneka warna sebab piyayi Klaten wis kebak perkara. Mula prayogane ayo padha rukun manjing dadi siji gotong royong bareng golek rasa. Golek rasa sing prayoga memanggon rahayuning warga masyarakat Klaten wiwit Bapak Bupati, Camat, Lurah nganti RT lan RW sak masyarakate. Aja padha udur dhewe-dhewe sing baku ayo padha nonton ning lapangan Cawas. Mula mapan wayangan ana ning Cawas iki dadya panatandha ana otak-atik gathuk Cawas cecawis marang kawaspadan. Sak paripurnaning ana lindhu lan gempa sing diarani wiwit saka tsunami lan liya-liyane dadya pratandha kula lan sampeyan sami sing rawuh niki nggo nyuwun pangapura karo nyipta jagat saisine karben diapura dosa lupute manjing ing wulan Ramadan bisa nampa Lailatul Qadar awit ridaning Allah Subhanahu wa taala. Allahumma yo Mas melu Banyumasan kanca-kanca saka dalang utawa kanca-kanca paguyuban candak ora candak cekel. Monggo. Ayo
kula nuwun gentosan kalian kula. Ya pirang-pirang taun li padha ora gumpul kaya ngene iki. Wiwit saka nyambut gawe ajaran nganti tekan dadi gareng sing tenanan, nganti ora tau ketemu karo para sedulur-sedulur. Niki padha kalih warga masyarakat ingkang dalu punika rawuh wonten lapangan Cawas. Sudah sekian lamanya tahun-tahun kemarin kita tidak bisa bersama dan bersatu seperti malam hari ini. Mongko arang-arang niki enten wayang dalange papat. Wiwit sing kelas berat, setengah berat, kelas ringan, setengah ringan. Berat mergo anak mbarep kudu dituruti neh apa sing dadi perintahe mergo suwe Sudarma kakung. Oh. Niki mboten direncana niki. Niki amarga saka amanah kadang kula sepuh ijole bapak kula Mbah Ndiyun. Iki ora kena swala kabeh kudu mangkat. Nek kowe do njaluk bayaran nembung aku. Wis mudhar iki. Nggih, menika Mas Anom kula kalian Dik Bayu kalian Mas Bagong menika ngrumaosi. Nderek ngenteng-entengi bebanipun para warga masyarakat Klaten. Khususon ingkang nembe ketaman gempa. Nyatanipun gempa menika kados pengendikanipun kala wau ngajeng jenipun Mas Anom utawi Pak Anom. Kuwi ora digawe, ora kena ditampik, ora kena dijaluk, niku proses alam. Saestu ning nggih dipun syukuri mawon wong nyatane alhamdulillah sinasa dipun paringi pacoban sing baku isih dipun paringi eling, waras, sabar lan narima. Insyaallah perkara bondo lan rejeki niku insyaallah tasih wonten caisipun piyambak-piyambak niku nek percaya niku kedah dipun tampi wong nyatane ya gempa iki saestu kok kula anggerem ningali dateng TV wah Klaten paling parah ganti warna lho kula nggih nderekaken kalian Mas Anom sak sederek kula mula niki ujube Pak Anom plus kalian kanca-kanca candak maligi kepengin ngenteng-entengi penderitaan pun para warga masyarakat Klaten ingkang nembe ketaman gempa khususon dados dalu niki leres pengendikan Bapak Bupati tanpa ada finansial yang masuk kepada teman-teman dalang maupun Pak Anom plus lah niki kula terangke gratis niki. Mula nek enten swara sumbang, wah ora mungkin Anom kok gelem gotong royong. Oh, ampun. Jenenge Pak Anom niku pun tekad kalih kula, Sleng. Sesuk nek kira-kira ora enek apa-apa, kowe nggawa kotak gamelan, kowe nggawa bangsa lauk pauk, aku sing ngedum. Oh. Lah kok tuwa dhewe kok mung trima ngedum aku. Waduh, ini nggih matur nuwun. Kula ngaturaken nuwun jalipun Bapak Bupati sak jajaring Muspida ing Kabupaten Klaten. Kula inggih namung sedhekik ngemutaken Pak Bupati kalian para warga Klaten. Pembangunan menika mboten kenging dipun sengka kedah lumadi sakiyatipun. Nek kira kuwate lagi bangun dalan ora sah kemronggo kepengin bangun liyane. Sing baku aja nganti dibebani apa-apa. Wiwit bupati nyang rakyate bisa bangun kanthi ikhlas Ilahi taala, rampung cukup butuhe warga lahir batin bisa semeleh rasane. Lho niku. Mergo bangunan Klaten niku nek disengkake nek 5 tahun alah kurang Mas niku Mas Tarno saestu. Kula nek matur kalian Pak Bupati mboten saged Bapak mergo pun kebacut manjing dadi sedulur Mas lho. Mula kula titip kalian Mas Bupati kedah sabar sareh narima. Pancen tawon niku nuwun sewu. Nek lagi seneng karo omahe wah pun didelehi madu. Nek kira-kira ora cocok karo omahe pun tawon niku ora sabar nutuki sapa-sapa lho. Mula kula nyuwun dumateng Mas Narno sak jajanipun Muspida kula suwun sing sabar sareh mawon mergo Klaten iki tingkat
daya emosionalnya tinggi sekali. Kula mboten maido, mergo beban berat yang dipikul para warga masyarakat Klaten. Tapi saya juga membuka hati kepada seluruh warga masyarakat Klaten. Jikalau menginginkan sesuatu, hendaknya melalui proses yang benar. Mergo sing dialami gempa niku mboten namung Klaten, kados Bantul. Lan liya-liyane mula kula suwun kesabaran warga masyarakat Klaten nggo dipun gula mentah, digoleke dalan, digoleke solusi. Aja nganti padha udur. Kula titip malih, adanya demo tidak menentang kebijakan, tapi adanya demo itu justru mengingatkan beban kita supaya tepat terselesaikan, tepat pada sasaran. Di Klaten akan menjadi mercusuar Jawa Tengah jika sabar dan narimo, eling lan waspada. Pun niku mawon. Nek liyane ora usah, suhune agak panas. Mula ya pas nek iki enten wayang enten kula cocok Mas Narno. Syukur bage niki dirutinke. Wah, cocok banget niki. Pripun setuju? Kalih melih bupati nek dhewe gawe iki rakyat iki nek setuju alah gampang. Langung-langung piyai Cawas. Loh, nyatane anggere nek wayang, waduh, Pak Lurah ya komplit. Sak RT, RW, sak kelurahan, sak kecamatan padha urun bau. Teknan urun apa? Pangane ngalor ngidul duit. Nggih, kula nggih menghargai jerih payah Pak Jati lan para warga masyarakat Cawas khususon dalu punika saestu. Kula nderek bingah saestu Pak Bupati utawi Mas Bupati, mugi-mugi Allah ngijabahi panjenengan tasih muda taruna dadya sarya ingkang hambek pinandhita, dadya pamong kang sejati, momong momor lan momet dhateng para warga masyarakat Klaten. Wah, jan hebat. Tur ya dadi Kanjeng Pangeran Arya. Oh. Aku Kanjeng Adipati. Lah nek kula cekap Kanjeng Arya Tumenggung. Nek Pak Anom nggih Kanjeng Arya Tumenggung, sing rada berat iki Bagong. Pancen iki nasib sial kok Gong. Dadi wis nek mangkat kowe isih dhewe mulihmu keri dhewe. Ya ora masalah. Kula nggih matur nuwun kaliyan rombongan candak kados Mas Agus kaliyan Mas Tomo ingkang sampun siaga ngajangi kanca-kanca kagem latihan. Wong nyatane latihan iki ragate ya ora sithik. Oh, tekan kono ya prasmanan, metune pohong deplok. Waduh, jan kanca-kanca Klaten wis ora kena tak kilani dadane. Semono anggone ngajangi kanca-kanca. Prasmanan waduh jani wae mung njukuk dhewe-dhewe. Nek kae ora lele kae Mas. Nek kae ora bandeng ning nun. Jabresan. Kita prasmanan wae kemruyung iki dipangan ora nganti sepiring. Nggih, matur nuwun kaliyan Butama lan Mas Agus lan ugi ngaturaken penuwun kaliyan kanca-kanca ingkang sami rawuh Wonogiri, Boyolali. Wah, dan kula seneng niki bengi niki. Niki diadakan tiap tahun tur manggone beda-beda, dalange nggih tetep niki mawon. Tadi tur gratis ngeten iki tadi. Ora neling meri ora ragat kok. Coba nek ragat aku meruduk. Nggih, kula nggih matur nuwun diberikan kesempatan dalu niki. Wah, matur nuwun Pak D. Nyuwun ngapunten Pak Dianom, kula rada telat mergi dandani antena. Apa enek dalang kok nyambi apa-apa aku iki. Nggih, kula nggih matur nuwun. Wah, kono mau enek ling do ngelokke. Wah, jan nggone anom kok rena-rena ya. Nek ling edan ku mesti sleng. Wah, halo Bayu, nyekel wayang kok antep. Halo Bayu, nyekel wayang kok antepe kaya ngono. Lah niku dereng nek gadhekke aku ya ngono ya.
Nggih aku ya mung guyon nang manyatane ya arep ngatur apa kene iki ya cawas ki nek karo waris-waris ya do nglumpuk. Wah, tinggalane Pak Digondo karo Mbok Digondo Dumarsi ya komplit. Iki mung karek do mampir, mengki mampir Pak D ten Daruwarja. Menika sampun dipun prawolu Pak D. Dados kula kaliyan Pak D entukipun namung kolah nggih tan nika. Nek sisih kulon pun Pak Dewi Jil Pak D sisih iki niki garwanipun Mbah Gondo nggih rawuh matur nuwun Mbah Gondo Putri. Wah iya nggih nyuwun ngapunten gandeng niki mboten tanggapan nggih mboten saged ninggali napa-napa. Aja nek jaman ijik Mbok Digondo Dumarsi angger Pak D apa aku apa Bayu terus waduh ajake entuk pesanan khusus aku mesti paringi kacang bawang. Ayo piyayi tak dongak-dongake jenenge sedulur iki ya nek kumpul ngeten iki. Nggih, wau komplit anggota dewan nggih rawuh, ketua DPRD nggih rawuh. Sekedhik Pak menika kula badhe matur, Klaten niku potensi napa kemawon. Manut informasi tataran usaha Jakarta, sebetulnya banyak sekali investor yang mau masuk ke daerah Klaten. Cuman satu, jaminan keamanan dan birokrasi kemudahan-kemudahannya. Inilah Pak, suatu info masukan buat Bapak Bupati utawi Mas Narno sak jajaran musbidanipun. Menika informasi penting, banyak sekali investor yang mau datang di Klaten, tapi birokrasi dan jaminan keamanan belum nampak di daerah Klaten. Dan saya sanggup untuk membantu Mas Narno. Jikalau itu diberikan kemudahan, saya akan memberikan masukan bahwa investor di perkebunan pun akan mau masuk di wilayah Kabupaten Klaten. Untuk mengurangi pengangguran, nyatane lahan kritis, nuwun sewu Pak, kula sudah mendapatkan informasi. Tolong disampaikan Mas Nerno, Mas Sleng. Klaten itu banyak lahan kritis. Kita mau masuk untuk mengadakan pembibitan dan pengembangan biak untuk tanaman. Oleh sebab itu saya mohon birokrasi dan jaminan keamanan. Insya Allah tidak lama lagi Klaten akan mempunyai pabrik kelapa sawit. Jikalau itu benar, alhamdulillah Mas Narno. Mula niki tantangan baru untuk warga Klaten. Aja kok angger aku maca koran. Wah, pun melu nangis. Anggerane kecekel kok mesti Klaten. Lho menika studi kelayakan penting menika. Mila dalu niki kesempatan kangge sharing. Mula kula alih Pak Anom nggih. Ayo Sleng iki sak sedulur ngaturke bekti karo warga Klaten, bantu karo Mas Narno. Mergo saora-orane panjenengane wis gelem cedhak karo kanca-kanca dalang. Lho niki Mas Narno. Dados nuwun sewu ampun kira-kira ampun duwe penggalian nek cedhak dalang kelangan duit. Oh mboten. Mboten. Seniman niku nuwun sewu larang tinuku murah jinaluk. Buktine nek niki itung ora cedhak karo Mas Narno lan warga Klaten, nek diitung pun ngenteki pirang atus yuta. Lho neng gandeng Mas Narno niku cedhak kalih kanca-kanca dalang, cedhak kalih kula sak sedulur, merentul kanca-kanca dalang. Monggo dipun sengkuyung Mas Narno sak jajaran Musbida Klaten karben ana perubahan baru untuk mengangkat kembali derajat martabat warga Klaten. Oh, niku mula ya kanca-kanca iki diteruske kanca-kanca. Sesuk bar kene enek undangan anyar. Iki nggungi joli safari Ramadan, kanca-kanca dalang arep ditimbali ning Jolotundha. Peresmian ora surup-surupan. Kuwi kok ngentengke lho, le tindak pirang-pirang tahun kira ling klumpuk-klumpuk Kosala 3 kira arep mbangun Bali Wisma ning Jolotundha. Lho sowan karo Begawan Bima Suci. Jare malah dagangan. Oh, pun payu ta. Nggih, kula nggih matur nuwun kanca-kanca ibu-ibu waranggana. Kala wau sampun dipun sebataken sakniki kula ajeng miwiti sik layang ki nek ra kira-kira nek tindhi ora tak waca iki pokoke. Pokoke anu kok iki wis kesepakatan. Delalet niki pasenten Dorpres tiba
mboten kula niki tak utamake sing iki penting kok. Sing dinteni sakayane tangan siswa-siswa ora perkara pit montor karo kipas angin. Nggih, kula nyuwun dumateng Ibu Yani Sunarno utawi Mbak Yani kepareng pitarak panggung Bu Bupati mundhut 2 buah nomor untuk hadiah utama sepeda motor. Monggo lajeng pun iringi derek. Monggo Bu Narno. Dikaca-kaca ndang dipundhut terus dibuka. Ya. Sapa sing arep entuk pulung sepeda motor? Untuk sepeda motor ora kuat tuku bensin dolen ae. Tuku pring karo tekel wis. Ngerampungke gandhok ngenten danal pun mboten sah diarep-arep tuk hadiah motor gawe ning panggung dilelang bareng. Matur nuwun Bu Bupati Bu Narno sawi Mbak niki waduh maka ngermayang bareng wong papat ki malah prindang-prinding kaya ditunggoni Mbah Diyun. Semayang neng ngarepan sing ning mburi kotak mumeng ae. Suwi men to cah. Ning kok iki dengare kok menengi kalah Prabowo wis tak sidem aku. Aku mau marem budal ini arepku terus mampir ning sareane bapak golek lemah. Tak bolehke Pak Diano mang. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ridhanipun Allah dalu punika sepeda motor jatuh nomor undian 000-12528. Sepeda malih nggih. 000-12528. Satu tujuan utama, loro tetimbangan, 5 ayo padha nindakake dawuhing Allah. Karben slamet donya lan akhirat. Kanthi nindakake pepakem Astabrata menika jumbuh kalian Mas Narno. Ya. 9 malih 000-12528. Dihitung 10 kali tidak hadir batal. Anggere nek batalan niku kanca-kancaku iki. Ingkang nomor kalih sepeda motor 003679. Nah, masa Klaten yang pedhit songo iki mesti bluk. Pripun? Nek sing entuk yoga batal. Sepindah malih 003679. Monggo Mas Agus. 1 2 3. Pripun? Oh, sampun wonten. Coba diberikan langsung untuk naik ke panggung. Kosong ngandang. Oh, ada. Mang cepet Mas, mang langkai entene napa? Nggih, kula wangsuli nggih. Pertama nomor 000
12528. Itu yang pertama. Yang kedua 003679. Wah, sing entuk hansip saja Duh. Ada Pak Agus? Wah, iki hansip sugih dadaan. Lakon sesuk numpak pit motor tanpa rebues. Namanya siapa Pak? Mik Mas, mangatri Mik. Nah, wah. Jenenge sapa Mas? Madhep mriku Mas, madhep ngarsane Pak Bupati untuk pit motor kok. Nah. Duh. Namanya siapa Mas? Bambang Pak. Oh, nomornya berapa? 12.000. Ya, 12.528. Wah, ya, sajake hansip ya pinter iki, ngerti hitung-hitungan kok. Alamatipun Bulu. Nggih. Bulu Nanggulan. Ora patek cetha. Bulu Nanggulan Cawas, nggih. Duh. Dapat sepeda motor. Sampean yo ngaturi penuwun karo si Bu Bupati Mas. Matur apa iki sebuah kata-kata kiasan atau sang jujur sampean matur mawon karo Bu Bupati piye? Matur apa? Ayo matur nuwun dipari pit motor kok glendak-glenduk. Ayo. Ku malah semaput kowe. Terima kasih Bu pada saya yang telah memberikan wale. Terima kasih Bu pada saya lah. Kleru Mas. Matur nuwun Bu ngono wae. Matur nuwun Bu, dipun paringi piye? Kendaraan bisa berguna untuk saya hari. Oh ya. Nggo bakul es puter. Nggih, tepuk tangan untuk Mas Bambang dan Ibu Bupati. Barokah Allah, amin. Yang satu nomor 003679 003679. Oh, nisroh wis anggotaku ratuk wis sesuk tak kek utangan dhewe wae kredit wonten mboten Mas? 003679 leres nggih Pak nggih pengagem tesmak dereng malah bruwet mengke sampean wonten Mas Agus belum ada resmi atau diganti? Oh diambil di balai desa kesepakatan matur nuwun kanca-kanca sesuk ngambil niki dijelaske riyen niki dibatalke napa diambil di balai desa. Oke. Resmi. Nah, hati-hati lho Pak Gus. Batal. Setuju? Nah, matur nuwun kene njikuk meneh nek tukang njikuk aku iki pokoke. Oh, ora. Nggih, arep ngenteni. Kandhani kok ning pateni nomor 9 mesti bluk. Iki sing batin iki malah gepeng kok. Muga-muga etuk. Ya. Nika, nah. Bismillahirrahmanirrahim. Panitia oleh maca. Nah. Sorry ya Pak Agus. Nah, iki mesti nomere padha karo aku mesti entuk iki. Nomor 00012697. 00012697. Waduh.
Sepindah malih 000-12697. Wah, pancen ning Klaten ki ganjil ki pancen bluk. Waduh. Pun, pripun iki? Panitia? Batal? Batal setuju? Hah? Duh, yes, kur nampa panjer tok, Cok, batal. Jika loro kok bluk. Cek. Tasih? Wah, bagus, bagus. Sing entuk melah wawin iki. Entuk truk. Rien. Niki nah tasih cetha nek niki. Nomor 0046606. 0046606. Anu, kalih nyambi Caping Gunung, Mbak. Karo ngenteni sing do goleki nomor Caping Gunung Mas Yarto. Ya. Sik. 004606. Monggo Mas Yarto Caping Gunung Mas Yarto. Awakmu ya lemu mentot to. Pripun batal? Wah. Sito batal meneh. Monggo Mas. Menika pundutan saking pengurus Bali Buja Prambanan Pak Ratno Raharjo. Matur nuwun. Ugi kapundhut saking Dino Batam Katur Bapak Bupati Pak Martono Jambakan so Pak Triyanto matur nuwun. Nggih. Yo. Saben nendungi nyawa Nunyarso dene salajengipun Dorpres mawah wontening nomor 000-195 000-195 0001995 terus no motor gratis kok ora gelem banget. Iya. Dan menajam 0001995 mongkaro jana ya kuning ya sisihe sindane akeh kok. Iki sapa iki? Jenenge sapa, Dik? Wijayanti. Oh, Mbak Wijayanti. Nggih. Nomor 0001995. Oh. Kowe anu nderek sapa, Dik? Mas Bayu. Nggih. Nggih. 0001995. Ditung ping 3 ora munggah batal. Oh, wis neng to? Oh. Ayo maklum nonton Jayanti kok. Ndi biayane sik, Mbak? Diselani sik, Mbak. Ada. Sik. Oh, orangnya masih di luar, enggak apa-apa, watone enek. Yuk terus nonduk. Wae weton ya gunung menika
caping gunung iki kabundhut saking tim cinta damai Sewaragan Tambakan Jogonalan. Kagem Bapak Bupati ngatur matur nuwun kagem panglipur dumateng warga ingkang ketaman pasca gempa. Oh nggih. Waduh. Terus sisi. Nah, ki Mbak Tukiyah. Aku kenal iki warangganane Mas Tomo Pandoyo. Mbak Tukiyah nggih? Nggih, Kang Mas. Suarane gedene. Ya. Lho, jare Pak Dalang Tomo ora mung suarane. Ora. Aku rawani saru nek Pak Dia. Ngantek didodok kembali terus dalang kalah karo penggedhok. Ayo panas udan sisi endi kok durutke tarian Mbak. Pariane kanca-kanca dalang. Ayo, Agus Wonogiri. Ayo Gus, parian sih Gus, dikompliti pokoke iki. Ayo Gus, parian. Dalang gentong iki. Ayo, parian. Sakarepmu. Wong lambe-lambemu dhewe kok njaluk urukan. Ayo, spontanitas Mas. Menyang Klaten nonton wayang. Terus kudu sing Klaten sesrawungan. Wah, elok iki. Ayo, aku mau ngerti dalang wedok mau ndi mau? Sapa? Ulan Dadari. Ayo Lan, tak kira bayi nganggo kopiah. Iki ya dalang iki. Iya dalang wedok kok Wonogiri. Ndek ben ngunduh kanca-kanca badminton. Yo, Mbak, iya tak tepung iki karo Kyai Klaten. Yo, Barian. Yo, Tuku tahu. Dalempu. Terus Manyaran. hah? Kadoan Mas. Lho ya sing tawa kowe ya payu karepmu ora karepmu. Tuku tahu nang Manyaran. Terus Kadoan. Wong kene mbek oke kok. oh wis Gampang emang niku. oh lah keparat ngene. Disiarke radius nek mung tuku tahu yang Manyaran kadoan. Ya cedak nginep. Ayo, nggih. Si adi kula nang iki sing gampang gendi iki. Yo di, wah. Biar serse. Nggih. Yo, sankas. Ijo-ijo. Hah? Godhong grempol. Terus Bojoku loro rebutan kunci. wah lagi. Nah, sekarang mau ora tak urus wong sing. Iya. Sampun Pak Dalang. Nggih, matur nuwun setunggale monggo. Irawani garapi nek ya, Gus. Nggih, bola dhewe ra urung nek tabuh mabur. Monggo, Mbak. Garwane Mas Bagong. Nggih, Mas Bagong pono, Mbak. Nggih. Nggih. Jenenge lali aku. Nek njero yo nganti yu. Ya, Mbak. Panas udan aling-aling saping gunung Oper Mbak Tami.
sijine. Aku ora kenal nek iki. Asmane sinten, Bu? Dalem Dena Astuti. Dalemipun? Karangdawa. Oh, kalih Bu Tantinah napane? Kula bawunipun. Wah, lah cah ra genah karo mbokne maratuwa kok ora ngakoni. Lah iya. Iki mantune Mbak Yu Tantinah. Bojone ring Demung. Enak ra iki? Garwane Mas Singkek. Yo, Mbak. Hino mane banyu bane Lumpati Bu Tantinah wis saiki Mbah Harjutri. Pak, ingkang pikantuk hadiah sampun Sampun wonten? Nggih. Mah instruksi, Pak. Biasanya dalang nggih ngeten iki lali. 001995. Monggo. Tepuk tangan. Asmanipun sinten, Mas? Triyono, Pak. Oh, madhep Pak Bupati mriku niku. Oh, iya. Nah, Pak Triyono. Dalemipun Jambaan Bayat. waduh. Wes. Ngatur nuwun. Ya, kono sampean kena gempa ora, Mas? Kenging, Pak. Lah piye mulai gawa semen apa gawa duit? Wis pite mentok tinggal kene 5,5 wis. Pilih motor mawon kok. Nggih mlaku-mlaku, Pak. Lah iya. Cek. Wis gak 5,5 iki apa ya? Ha pitekno iku karek nampa gratisan iki rek. Nggih. Atur nuwun. Nggih. Nah, tok bit motor. Yes, sanggo ngojek. Matur nuwun. Oh, nyuntun Mbak Juti monggo langgamipun, Mbak. Dados. Iki mayang ditunggu di Simbok. Lah iya, Pak Diki selawasi wis ning Solo nek ngastor atau ditunggu di Simbok. Lah ya tujune Simbok iki rapati betah kuat anu rapati kuat melek. Matur nuwun, Mbok. Waduh. Simbok berkahi. Cek para rondo-rondo do nglumpuk ning etan bonang. Karo mbokne dhewe ya. Lah iya lho, Mbah Gondo Putri ya ning kono di amor karo putu-putu. Monggo. Nyuwun tulung mengke bar iki didangdute Mas Joleno, Mas. Sing nembang. Ya. Oh, sinande-nande.
iki Cawas ora umum dadi pasar malam Tiban, hampir 25.000 penonton. Wah, bejane sing do dadi tukang parkir saben pit motor mung 1.500. Riben? 5.000. Oh, 2.000. Oh, 2.000 ora masalah, ora mendino rek. Tenan ngono ya kurban ra nonton wayang mung ngrungokke radio. Wah, gelo cah ra nonton Pak Anom. Gur kon nunggu pentil. Monggo Mbak Ar. Sakar bisa Sosok Mas Jol beri Mas karo Mas Bambang Rabies yo ayo monggo Mas Jol yes ya Jol. Zaman berjuang dur kelingan anak lanang biyen tau bendi ning saiki ana nganti jare wis menang keturutan sing dikagak biyen nate janji ning saiki opo lali neng kuno katarong sego zago yeah merantau rasili capek kuno bisa nyawan gunung desa diraja dene ora ilang kare padha lara apa Mas Di sampean melu ngamal dalu niki nggih Mas nggih nggih alhamdulillah nggih nyatanipun kanthi ikhlas lahir batin awake dhewe niku menghibur piyayi sing susah. Nggih, insyaallah pikantuk barokah. Amin. Poso-poso seniman padha prei alhamdulillah kula pikantuk job gang 11. Waduh. Nggih. Ora ono le sombong men sampean iki ya ndakel. Mboten. Lah ngapa? Pengajian kalih tahlilan. Walah. Iki kajaba pengajian kalih tahlilan. Walah. Iki kajaba pengajian kalih tahlilan. Walah. Iki kajaba menika katur biyenipun Bapak Bupati Narno Sunarno memang genepi Mas. Terutama Mas Japar Tegalrejo batur nyuwun lagon lan ugi mboten kantun bilih kepareng. Kula ugi badhe nderek ngentunaken lagon khusus Bapak Hadi Sukamto saha Pak Diwahman matur nuwun saking kula Pak Boyo. Nah, iki lagune manut karo lelatihan kanca-kanca ndek iki kae apa? Mergo yoga iki aja tok getak yoga iki sanadyan to yoga iki wah bahaya kanca-kanca iki. Iya iki kepala yoga. Iki yogane iki kumpulane werna-werna iki. Kok iso werna-werna? Nggih iki. Papat kiblat 5 pancer. Apa? Papat kiblat 5 pancer. Kok tok arep iki piye omong-omong papat maksudnya kumpulane saka ngendi-ngendi ngono apa piye? Kiblat papat 5 pancer to. Heeh. Kok ngajal sampean. Kleru iki kono kok.
Nggih. Nika Saka dalang ngendi-endi iki tetep bengi iki rawuh rene. nah nek ra percaya ayo diaturi bawa yen ing tawang ana lintang wiwit saka Mas Singkek. Iya. Iya, iki Malah Mbah Gusti sing Mas Singkek, Mas Tantut dan Jalu. Nah, karo iki gepeng iki. Ben ketok nek iki guyub kanca-kanca saka Candak, Cantut dalang Klaten tenan. Anu Mas Agus kula usul Mas Agus kanca-kanca niki ampun dibubarke Mas. Nek perlu digoleki seragam rakitan urunan. Iya kudu no. Ayo, Mas Singkek. Yening tawang ana lintang. Nah, niki enten usulan Mas Agus. Pokoke kanca-kanca Candak ampun dibubarke, nek perlu diresmikan secara organisasi. Niki sing demung nggih tetep Mas Singkek, dalange nggih tetep niki Pak Anom kudu saguh. Silit. Kayak anak karo bapak yang silit kok semu ada silit. Musak silit kok dadi montor aku. Bayu iki lambene ya kaya silit. Lek ngguyu karo simbok lho, bapak karo anak pamer silit. Alah padha Mas Joleno niki ya padha. Cilik ora dadi montor malah dadi masalah. Niku bedane Pak Anom kali Joleno. Mulane kowe iki dadi wong aja meri karo Mas Anom karo Bayu. Heeh. Kuwi jenenge kabeh iki wis nasibe dhewe-dhewe rezekine dhewe-dhewe. Aku lambemu melu munis. Aku jelas. Kok mikirke dekmu dhewe ora urusan kok. Piye? Aku ki rupamu kowe gumoh aku. Ora wong mergani. Aku kok arep melu-melu Mas Anom. Ning kula percaya niki wong salah. Semblok utekmu ra nyandak kowe. Ning niki wong pancen Sik, kok ora nyandak iki sebabe apa? Asane iki tetep nek kaya Mas Anom lu wong piyayi wis ya wis pengalaman. Heeh. Wis ning nggon bidang apa wae wis Heeh. oke tertibe terus oke lancar. Oke sukses nek kaya niki. maksude Lho nek kaya Mas Anom kuwi wong genah ya ora dasare tos dalang. Anjur nek kowe iki turan kere. lho kowe ya aja ngenyek senajan aku ya mingkire wong ngemis ning anakku Ngopo meneh? anakku telu nang UGM sing Universitas sing nomor loro. Aku sing nang Yojo. Neng Nomor Undip. loro Undip Universitas Diponegoro. sing nomor telu wedok Nomor telu wedok. UNS senajan mau ngemis Kuwi kuliah kabeh. ora ning kono ya ngemis nih Bocah kok jan kowe iki saya suwe saya ora kok mangkelke ora ning gemeske lho. kowe nafsu karo aku Nah, aku nafsu karo kowe ya melu aku nang mburi kelir kene delok. Ngopo, Yes? Tak pacul cangkemmu. iya rausak Mula pokok dipak mula jenenge Bambang Rabies Mbambung ya mergo saka congore kuwi ya. Lah Kaya ya. wong kan aku sing tertib wong Mas Anom lenggah nang kene lho. Kaya wong Mbah Kesdik ya lenggah nang kene dalang-dalang sing tertib-tertib pinter-pinter kowe ora do umuk. Aku kok kowe kok umuk ki wong ming turan kere. Aku ki sing anak dalang wis santai. Waduh. Waduh. Jane lok tenan. Aku ki jane asine metu karo kowe iki pekewuh to. ora kowe iki anak dalang ki aku pengen ngerti lek mundalang Ya gak kowe ada-ada Yogya iso ora Wah, lah ngentengke iki sik dibuka sik delok ayo. Pamerno, Yes. Ora kena sida nggo enteng nek Rabies ki nek mau ada-ada. kowe anak dalang ngantek ora iso timbane tak pateni ning papan kene Ora dipacul mau nah ya kok. ya ora nesu man. Mosok golek sego sepire kok tombok cangkem kuwi. Ora kowe ben ora dientengke karo Mas Joleno iki kaya ngapa coba. Kowe nek anak dalang coba kuwi ada-ada yo, Jo. dalang iki kudu iso Aku iso ora iki.
Kudu iso. Anak dalang ning ya mung kulino ndalangi wong pegatan. Ati aku bingung. Ayo coba, Dan. Aku nek gamelan iki yo komplit aku. Wah, pelok slendro mbok kowe arep napa sak sengklemu. Waduh, duh. Mun aku komplit Nah. utekku ki wis ora nyata. Ayo ning lak ketang piye lak kudu. Ayo coba, Dan. Sak propirane anek turase dalan. Nah, men ketok sarare iki ya duwe Apa iki? duwe Slendro. Ya slendro, dodo ayo. Ada yo cewek Bapak. Ya sakarepmu. Ketole bodone tak idak dhewe wing kok. Ayo. Bocah iki. Nek ora nyilakake wong kok ora lega lho iki. Mbok ora sano. Ora, wis. Kowe tak pateni apa piye dodo? Ayo, Dang. Ayo. Jajal kaya almarhum Mbah Alah Gito. cerewet wae jolene iki. Ayo dodo. Yo. Aku kena suluk wong aku iki anak dalang aku keradong. Ayo. Motor iki. Yes. Mas Anom nyuwun pengayoman ka Mas. Ayo. Ayo, Dan. Apa iki tuane? Wis sakarepmu. Hah? Ayo. Nyongo we, nyongo. Sukra mangkara. Ngadeg. Ngadeg yes. Tumpak mendo dete. Dete talopo somawar. Somawar cita. Anggara rakata. Buddha Maesara Spatimin Tuna Ai. Eka Twitri Catur Panca Sat-sata Astana Wadasa Kok Wah. Mas, nyuwun pangestu kan. Ayo Kan limane gede. ayo Mbak Gito mbiyen yo ngono kuwi ya. Piye? Bapaknya anggar oh, ning ndur menguasai gonge kae gonge su. Ndur. Limane gede ra keteko. Amarga ayo kowe suarane ya wis kresek-kresek. Kalau tiba suara gede, Anggar sing ngegong ki Ngegong. ngantuk ngono ki wan nesu ae. piye? Walah iki bosok ae. Anjir. Hei, gonge ngene. Dene asli ngene nutupi perkara lima gede ra teko kuwi. Ora tekan Iya. Wah ini ya tenan, berarti rasa diandengke nek pancen Ah, ya percaya terus dalang tenan ya. Percaya. Iya, percaya. Percaya lho iki jenenge tertib ngene. Waduh. Ya lagi iki. Lho ning ngono ya kowe ngomong lho. Weh lah keparat. Oh edan. Moga terus ke Mas Tantut. Cahayu aku ngenteni Ayo. Sisi genti. Ayo lu. marang mega hinga koso Sadurunge gepeng sing nyelentrem. Iya. Yo, sing nyelentrem. Yo. Mas Bagong. sontakon war Suarane kaya Mas Tomo. Oh, ya apik kono. parineke up napa Pak
Partoni reki. Nggak mau Pak Nom bisi nggih kok kleru ngoten kok sudah butuh perhatian kok. Ayo, oper. Ayo. Sinten? Ayo Peng. Welek. Ayo. Mboten apal niku Pak, kula sedewa iki udur perkara ayo. Bang. Heeh kuwi Kakang adine rabies ya kuwi. Lah padha untune le plongoh kuwi. Udah ini latihan wis digagas sampai kanca-kanca, yes. Nggih, Bos. Oh, kowe sesuk nek ketemu rabies nganu ngomong aku kembaramu ngono. Kowe kan aku pancen jambe sinigar. Ya, terus lire piye jambe piye? Padha le bosok. Nah, wis ora ana sing apik bosok. Ayo, Dang. Eweng. Janjiku eleng. Oper, di sisihe. Ki Jawara. Ki Jawair kok Jawara. Ya Mas Jawair. Ya. Sumadot rasing sun. Lah Zamane tak gagak kaya kualik kafe ya. Hei, kowe aja grogi tak tunggoni kok aja. Waduh, Allah. Allah. Apa ini tuh gue Mas Anom lega neng kene jadi joki seru. Ayo, moga. Baleni Mas Jawair. Usahakan saelingmu ora apa-apa iki pokoke ingsun. Kok wis mengkuwi tak? Kok ingsun. Ayo. Pak Sutomo. Iki anu iki termasuk pelaksana iki Mas Yani. PPHB Kok sik ta Mas? Tak tawakke nek sampean kuwi dadi pengurus Candrak, dadi PHB penghubung, ngerangkep karo seksi makanan. Deplok. Ya, Bon. Wis, atur nuwun. Sing nom-nomen nggih. Ora. Jatah kok dikekke liya. Nimas ingsun prasapa sijine. Ayo. Ya sar, sar. Sinaksana enan kok kayak gisro bumi. Ya. Ayo, ketua canda. Iki bocah ndak. Ayo. Tangi sing tias Sing tak eling lambemu meneng kowe. Anggere ketoprak ngono kuwi. ngenteni padang rembulan. Iye. Wah, apik. Sapa tau wani karo ketua iku pandhe dicorek saka candrak kowe. Sampeyan niku kudu ngrumangsani, Mas. Nggih. Telung dina telung bengi teng mriki nglembur gawe panggung kok nyuwara ya sampeyan iki lho. Ora masalah apanya dadi pangarsa ya kudu ngono kuwi kok. Nggih. Menika langgamipun kawiwitan saking penyanipun Mbak Rosyati lajeng mengke Mbak Dewi lajeng Mbak Tantinah. Wawin kule nggarap aku kari kereng. Ayo, kayak Dewi Kuntul Wilanten iki tak wawin. Yo, monggo Mbak Ros.